Bipa tenugi ugi, pinangan ten Putri balang kantal, reng pinangan ten kakung. Kin nareyo Manung Galing lingsek, kater jati. Pinangan ten kakung, giwang lolos ponang canelo, hamar peki ponangan tigo. Pinanganten Putri Anjengku nyeriakan pinangan Teng Kakung ganyo badian apa ponangan tigo. Ponangan tigo pecah podo sakwolo, kinaryo pralambang, pecahinwijidadi jumuh kegayuan inga kolok romo, kinare yo sarana lestarine tungguh turas turun lajenggen sejarah gesangipun rama duwi ibu kinanganten putri miji sampiranipun ingkang ratu garwa kinare pralambang prasetyanipun yen nyendia setya bekti mring guru natingantos ing salaminami tumli sumungkem mering rokok gar wo Doyo-dook ting nanti Dining ingkang rokok jumeneng jajar kanan miwah kiri Ngnyot ju Pinangan ten putri li nanting di ingkang roko garuwo mera lambang Junjung drajating wanito jalarani mangki Kalenggahanipun samisara dian bido ku wajibani Kekali ros terpindo curigo manjing jroning warongko Saradian kang sa jugo prio kang sa putri paran dini kekali ibu. Usmanu ngaling ciptoro sokar Paraning sedio hara so lalu mbaning ngadianing kebriayaan aku. Sa jugo kang sinetio, mureh hanjok merenggisi ingka mulian peringkatan. Pinangan ten sarimpit tumulija tumujing palaminan Kanti sini ngeban sindur dini ngeromot winibu Ngemusas mitosinan dibili peberani pun teman ten sarimpit Tinang sulan dini ngrek darmaning kolokrami Tinuntun ngrek darmaning kabutaman